kuwi lek dituturi bapakmu kuwi kudu manut. Rumangsamu piye? Rumangsamu piye? Bocah kreatif iki nek iso membanggakan wong tuwa, murid sing prestasi kaya masmu kuwi lho. Lah sampean ya kudu bangga, aku ngepil gak konangan. Lah tapi ana sing cerita, rumangsane kowe wani karo aku, Rumangsane apa? Kok anak nuturi Bu kandhanono. Ngisen-ngisenke wong gerak. Rumangsane apa? Ning alam donya tak galak gadang-gadang dadi bocah sing iso membanggakan tuwa. Rumangsane apa? Wong tuwa isen. Wong tuwa ngene iki isin. Dikira aku anak reso. Kaya tak Pak. Pateni ae aku tau omong aja rapi karo iki. Lah kok iso rabi karo iki nyapa? Padha karo sampean oleh petinju. Aku ora kena rampal kabeh. Ora bales kok tak bales sisan kok. Lho. Aja keduli. Wul, sapa? Sing ganduli sapa? Walat bareng bales mbokmu, Mboten kula. Walat bareng bales maneni mbokmu kowe. Malin kondang.